Ibu Wiwi Puspitorini. Ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit inggih menika Mbak Afifatus Zahroy SM kalian Mas Bribtu Thomas Andika Yudagama SH. Ugi ingkang kawula hormati keluarga agung ugi tamu undangan ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rineng kalenggahan menika kita saged angrawi pargian ingkang agung menika inggih menika dhawuhipun pinanganten Mbak Afifatus Zahroy sarjana manajemen kalian Bribtu Thomas Andika Yudagama sarjana hukum wonten dalemipun Bapak Ali Mas Mudi dalah Ibu Wiwi Puspitorini sedaya tansah binaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kathah lumpan ngaturaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi